Reporter datang, reporter. Harus depangan anu kae, kerab. Masuk sembarang kita habis ngomong. Bibi. Wah, reporter dadakan. Oh. Ora apa-apa. Remuk kan panggaring ke lah. Iya. Ya gendengnya semendring ke kurukan. Oh ya. Butuh, ekin butuh wite. Omong anginnya kencang banget. Oh ya. Ya gentengnya rusak semendring. Oh ya. Oh. Ora seperti oh ya kayak remuk ndhuwur sih. Jatuh ada remuk ya ndhuwur. Remuk, remuk. Satria sih ora gelem ngarana Solo. Ora ora apa-apa ora wis. Anu skubu lah. Wis robo wis. Ora apa-apa. Ora apa-apa, ora nek kamar mandi ora apa-apa. Wong sing sing rusak e belah ngarep sih. Iya, belah ngarep ya. Lah tulung ke priwe anu kae kok ditampani. Lah nyung ya ora teng wani negor lah anu ndek batire ya ora pasrahan. Angkara pasrahan negelem. Wes wes robo wes ora apa-apa. Garing nang dhuwur. Tapi wis gigal kabeh nang kanan ngisor. Wis nang ngisor kabeh. Ah ya wong lho. Iya. Garing kok solo ngesuk-ngesuk. Iya Pak. Karaoke ya. Heeh. Iya kok dandane aran ngesuk anggar anu wong kae gapudan barat ketone. Ya ngesuk-ngesuk. Insya Allah nyung to ora janji yung jenenge nyung menungsa kok darani ngapusi. Yes, balik kamar maning, ke? Balik kamar, balik kamar. Ora apa ora wis. Lah kok kaget, Rika? Iya. Mana kayak pada menjara kecil lah. Oh iya, anak Rika ya, anak ya. Nang kene siji. Ora apa ora Rika ki. Atoh. Wis dilire, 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 dilire. Wis. Wis. Ores iki lha kok anak lanang ngene kok ora siji iki padha ngloku aku lah. Anak lanang atuh kabeh ki. Nyapu ya. Bocor ya, bocor hutan-hutan bocor sih iki, ha. Kena ya ke wong anak lanang atuh nak kaya kuwe. Kayu kosan di. Lah sampe sing gak nek. Wes tangi dinum ki. Lam bukan ngurus dia. Ayo nek kan ing wan ngurus iki jengkol, kita jengkol di depan kereman ning apus mati. Apa nek? Kayu kulon. Iki nurip. Tapi rupanya mengitu lah. Wah urung garing mbok kulon. Urung tapi ya watak depan kerap kan bolong ki. Wis depan kerap. Ya wong wis depan kerap sih mangkane bolong lah. Kerape mangan dingin tapi kayak bolong kayu nih ki. Tapi lu garing ora. Iya dhuwurnya orang amat aja. Nyung yana lagi sibuk mang pahala nih yang dewek. Ngurusin anaknya ini nyung. Lah ya sita lah yung, apa kan orang sita tuh Oyo kono ya apa wae gin muter kono iki kok. Dadi toyok. Iya ki, kepriman. Ya ya ora kepriman, kepriman longkar pe kula nyong kon mekat kepriman. Karpe dewek. Ya mung koyo nyong padha kepriman oleh. Sing teh ngawet pangan enggane. Ya insyaallah li gin mengene.
lagi mantan suwe lah orang kana burung serah terima lagi. Orang nang kana tokong kena ya nomai ya boleh kan. Ya ni mana mengenai ni. Lagi suwe lah. Orang kana burung di tandani sisa no. Aja bulan sawal cuma ngerano. Orang suruhnya puasa wis de dianggap tenggoni neng kana. Iya, walaupun urun tenggoni total, wong anu isine urung komplit iki. Iya, asal tenggoni iki ning bolak balik. Nang mesti nang kudu pada set waras, pada tengen nyamani ngapang aku bali. Karo iki nggo buang siale dingin sih lah, wong anu jeneng anu tembe digawe. Iya. Mungkinnya wis saiki barang maneh. Chatane iki kae tepahale nang wong loro. Wes wis disapu bersih kari nunggu banyune pada gigal. Rasih katone pada ora garing ora ya ora apa-apa. Apa kaget yong? Gendengnya pada copot sih. Lina mangan dikan. Ya kayak-kayane maring salu sejene kayak blalor. Tapi bisa ada kan di kawange nek mengko padha ngubah. Oh ya ngotak. Boleh teh. Ah, iya. Wes bocor. Sat. Anu ndi sing go salat kaki ne? Ini kayak bingungnya. Terbocor aja. Ya iya itu kakang tuh tempat kakang tuh. Oh ninjak. Oh nah itu udah bener. Ya enggak. Oh kamu ngapain doang di situ di bawah? Ya sholat dulu minta mantel. Nah, udah rapet. Udah rapet. Ngarep nyuci kowe siji. Anu blorok, Mbok. Ora sih, Mbok. Tabrak nih, ya nih. Mau kemana nih? Masa sih? Oh.
waspada pas mau ini mau belum hujan sih, iya. Yeah. Kang ngintip tuh dikit. Yang atas tuh. Belakangan dikit nah. Iya tuh, udah rapet pet. Bapaknya enggak kelihatan. Bawa-bawa. Tapi udah itu tinggal itu doang. Bingung di situ. Jadi pasal airnya nggak masuk rumah. Sidang nesting lama nih kaya. Ya ora. Sidang nesting mah kaya. Kan sidang mah nangis maning. Kena mantu nak. Sidang nesting nih kak. Apa? Iya. Sidang nesting nangis maning. Nah, udah rapet ya. Rapat yung. Ya. Kali ngiringan ta ya jebol kae anak satu gendrenge. Weh. Hah? Lah kan yang di bawah itu diambil. Huh. Ya iya, sing penting jero ora kodanan. Oke. Dah, naik tadi sebentar. Hati deh. Balik. Oh, balik dulu ya. Hah? Kayu tumbang, tumbang sepotong karena dimakan ulet kayu lah biasa. Kamu mau ngisi yung? Bali. Bali. Siapa? Tuhid. Ya. Lo lagi ini kan main-main untuk kebun apa? Lo yang mau apa
paling umum mandangan iki nyari kesasar. Ora kesasar. Mager cenenge ku. Nyono gelisan garepan. Ora nyenggap gelisan, nyenggap gelisan. Ora kali mari ngon kuburan miki. Hah? Ari ngon kuburan. Hah? Ayo busur gede pat iya nengke enek iya ke iya busur gede pat iya ke nengke nengke enek mau hah? Oh iya toh malah jane corona pe kon hilang orang sing golek tiki wes wes kari munggah. Nah. Lah orang sing golek te ora. Kayak gue. Sing golek sapa nyung lah. Hah? Ana kado iki. Kayak nekin motor iki nang ana. Atur kapulaga. Siapa? Kami iki banget atur kapulaga karo nang kilo. Atur mau siapa? Mak Minjung ya. Hanya orang ngerti. Anu anu teles. Iya. Oh. Ya mbu mbu sepira aku orang ngerti. Blas orang ngerti aku. Wih, duit gua apa? Opo, turusan gue. Duit gua akeh kok yuk.